Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan wis suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine yo. Ayo, poek. Ayo. Mugi. Kira hayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Ora nyambung kok, Pak. Sorry Ora kan. nyambung lho, Ora Pak. nyambung obate carry deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pak No wis disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok masalah. bukane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wesan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitok mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Oh, Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Rampung to Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng Nah, tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Ae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas ya. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Ono Ulang Inggrise. tahun. Ono Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah, iya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Moro tuaku, ya toh? Iya. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning Nggih. apa nek mas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja Hmm. kaya ngono ku mau ngisin-ngisini tijak Pak Cahyo Bu Gesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mau. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piai Nganjuk, Piai Nyeni, Piai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Wah, nganjuk. Ademen ya. Ini ngapain kok kita kayak gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak.
Engko nama kok mau